ambil 1 jam gratis 1 jam bos. Ini kok ini polo uripe kain ini Wis ngerti ta bedane wong sugih karo wong kere. Lah wong kene ngrasake dadi wong sugih kuwi urung tau kok. Emang bedane apa? Lek wong sugih sithik-sithik blonjo, sithik-sithik blonjo. Oh, iku nak wong sugih ya, Mak ya. Lah nak wong kere? Blonjone sithik-sithik. Ya, ora tau ndek blonjo akeh. Lah kok iso ngono, Mak? Penyebabe apa? Lah apa duwe mesa sithik? Ya. Oh, alah. Iya, Mak. Duwite kur saiki, ngece utang sisane, Mak ya. Kuwi wong kere ya, Mak ya. lah iya kerja budale kaya Arjuna mulai kaya buta ngene kok sing enek sing ngomong. Penak ya megawe ngene bayaran. Penak matamu kuwi tel. Sepanggase penak lambimu lho ya. Ngalor ngidul maidu iki. Rasane iso kaing-kaingan. Cara aku mbiyen manut omongane simbok no. Jatokno lek uripku wis kepenak. Ngene lek ngomong. Lek megawe duite dilumpukne. Besok wis gedhe akeh butuhe. Jatokno lek omahku wis tingkat 2, mobilku Pajero, tanahku wis hektar-hektaran ya. Ini wis pangah guru-guru rombongane Solikin iki lho. Gurune Heru, Edi, Rijal, Andre ya. Angga. Bangga P posisi nyeret kabel ora nekek botol. Iki lek nek bukaan anyar. Kali sini mau mening-mening. Ambil 1 jam gratis 1 jam bos. Ini kok ini polo uripe kain ini. Wah. Sik tokin. Ajane golongane Andre, Rijal, Heru karo Adit ki bisnis apa to ki? Lah mosok lho isu-isu digesahne wis Sydney luar negerian ya to. Kemarin rada awan sithik Singapura. Rada sore sithik Makau. Bengi lho Hong Kong. Dan iki bisnis apa to cacah kuwi? Mosok aja-aja trek cacah kuwi nganu. Apa jenenge CEO? Kok curiga tuh gini karo cacah. Masa ya bos tenan. Ya ampun. Kuwi kancaku kuwi bolo. Kancaku kuwi. Ya Allah, bocah iki kepangan apa? Kok sing gladrah ngono sih?